Melalui diensur, melarang siiran ke lawan muci. Kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa. Main film mbek nyong ki paling gampang. Jadi pemainnya ndak perlu ngapalke transkripnya, enggak perlu swen. Meneh kok nek ana sing nuntut arep bayari piro tau kon ngapalke barang ajok. Coto wong nyong yo sutradara yo ora bayaran, malah produser iki bareng-bareng dok urunan tuku tempe, tuku blangreng, wedang karo dhewe-dhewe. Dadi yo saya itu selaku penggagas dan pengolah filmnya neng kene kabeh iki. Jadi dialek iki tak tuntun do samar seko sithik. Dadi ora perlu ngapa-apa iki. Yo arek film profesional e. Ningko ora beda asine karo sing wis prof. Jenengane film nekat. Tapi ye randi ragat kepengin mengentalkan Temanggung kita. Sebab itu yang kami bisa untuk Temanggung. Ngono lho. Wah, suara ketok ketok jarine. Caleng. Caleng. Jarine karo ngono ibune karo Tritat Julkipri karo Ki Reksagama. Saman dadi Ki Reksagama, Kang. Ya. Saman kakang istri Maimunah. Ikan Mas Rimi enggak to. Maimunah. Sedane lali. Bloke lali. Pak Eko. Nanti gelutnya pakai tenaga dalam, ya. Terus kemudian singkat cerita itu sebelum duel hari ini. Ini kan ada ceritanya nanti. Ting dulu tak gawe malam itu nanti yang namanya Maimunah Sri. Itu kekancan karo sampean karo Doni. Kemarin kan gitu ada kan nih. Nah, ketika kakaknya sama nyembuhkan itu kan yo bahasanya kan mulai terkenal. Ketika Sri kemarin duel sama Caleg. Caleg kek. Duel itu mau menang. Konangi cari gering-gering. Tarik. Sri disuruh kiye kakange Konrene gelut karo aku. HP dundang Konrene. Dengan pengertian nek ngantek mengkur Reksagama itu kau bisa dikalahke karo Kipli. Sri kudu siap ngawulo nanggon Kipli. Kipli itu selama 17 tahun dadi babu. Wah. Sik siap. Sing ngebel sampean, niku adekane ngebel mentate yo nganut. Manut nek aku kok entek kalah karo. Pak ini reputasine wis mulai kejajah. Kok njuk tenung sing dikirim balekke nang kon sampean kok iso dijipo lah srepol iki. Kok sing jarane sampean kudu bodar. Bicara kasarane. Ya. Tapi ternyata tidak mati jenengan. Nah, ketika terjadi duel di sini nanti, jelas sampean bolondi. Kira-kira nih. Jelasnya kira-kira bolondi. Yang bolu. Ah, benar kan kleru. Sing Mbak Esther sama ini nanti sebelum ketemu sama Ustaz Kildri wis dipengaruhi karo piye? Ora istri mulai memudar. Rahasia nih. Makne orang kok, Mak. Ketika rahasia nih pudar jenengan kan bolo kuwi kan. Terus nanti ternyata gelutnya mandon kalah nanti yang pondok
Aku yo gawe rek yo Gus katokan cekak. Oh, eksentrik Gus. Ora, ora, ora memang seperti itu. Memang kayak memang gitu. Gus iki rada nyentrik. Gus kan nyentrik sama Duta, Bro. Gus kae sing nang internet kae to nyentrik meneh malahan gondrong. Kakuit, Gus kepleh. Oke ya, cerita singkatnya gitu. Pas Bro. Ora teko mujer sih, Nur. Saya sebelum ngambil ini sing gelut saya akan ngadu dulu ke angle-angle tertentu dulu. Oke. Kan. Kalau ketawa dekat sekali. Satu, dua, tiga, action. Cut! Sip, oke. Okay.